kathah panjenengan mirsani tiyang nggih. Tiyang niku jamaah sregep. Jamaah niku wirid, Pak. Aja wirid niku dianggap mung maca subhanallah, maca la ilaha illallah. Jamaah sregep, ngajine sregep niku nggih wirid. Ndi amal soleh sing dilakoni secara ajeg niku jenenge wirid. Kaya wau dicontohaken kasolatin wa saumin dan lain-lain. Tidak hanya sregep ning istiqomah oleh nglakoni. Tapi nyatane kok kangelan. Kangelan nyambut gawene, kangelan golek rezeki, kangelan. Niki jenenge tulil imdad. Pertolongane Gusti Allah ku lambat. Lambat. Niku ojo sampean ino. Wong sing ino kaya ngeten iki biasane wong sombong krana bondo. Nggih. Nggih mboten. Winginane niku kula terangaken bilih sombong iku sebab-sebabe kono 7. Nomor 1 sebabe kasratul amwal, nggih. Akeh bandane. Kasratul ulum akeh ilmune. Kasratul a'mal akeh amale, kasratul a'wan akeh-akeh pendukunge, nggih. Kasratul nggih murid, kasratul napa muridin, kasratul talamid, lajeng sifat al-jamal, kecantikan, kegantengan, terus al-quwah. 7 niki kapane diaku, nggih. Iki ndadekno sombong. Akai amalku, akai bondoku, akai ilmuku, akai muridku, akai pendukungku, iku diaku. Ora rumangsa niku anugrahe Gusti Allah. Niku ndadekno sifat sombong, ndadekno sifat ujub, ndadekno sifat riya. Nah biasane wong-wong sing sombong krana bondo, krana keberhasilan usaha niku nganggep remeh. Ning nggone wong sing ahli jamaah, ahli ngaji, ahli wiridan, tapi kesulitan di dalam masalah ekonomi. Biasane iku diremehno, lah masuk bathuke ngapal ya pancet melarat. Niku jenenge ngremehaken. Lah ngremehaken sing model kaya ngoten niki jenenge suul adab ning gone padha-padha manungsa. Nggih. Suul adab niki. Aja diremehno, nggih. Banjur saniki dari sisi yang lain. Niku sisi pertolongan lahir. Nggih. Sisi pertolongan lahir. Enten ugi sisi pertolongan batin, nggih. Sing lambat niku nggih enten. Kira-kira awake dhewe nggih ngrasakno. Badha wiridane Sadiliyah ya sregep. Wiridan Qadiriyah nggih sregep. Ngaji hikam gak tau absen. Masa udan-udan ya budal. Masa wadoh panggonane ya budal. Lho ngeten. Wis pandhe maca Quran ya sregep, jenenge salat duha, jenenge salat hajat, salat tobat bengi niku nggih sregep. Tapi kok gak diparing-paringi mukasafah, ora diparing-paringi musyahadah. Awake dhewe rak ngoten. Padahal ngaji ya ben malam Selasa. Ben malam Jumat iku ya wis teko ning sambung, jenenge bathuk sampe ngecap ireng ya. Tapi kok bantuan Gusti kok lambat, bantuan sing jenenge kemakrifatan, kemusahadahan. Makrifate wong ahli wirid niku diparingi sumerep barang gaib. Nggih. Iso ngaweruhi krentek atine wong. Nggih. Diparingi Gusti Allah ngerti sesuatu yang akan terjadi. Nggih. Diparingi Gusti Allah ngerti siksane alam kubur. Diparingi Gusti Allah ngerti kenikmatane alam kubur.
Diparingi Gusti Allah bisa weruh iblis, bisa weruh Nyi Roro Kidul. Lho, diparingi weruh niku. Barang-barang sing gaib diweruhna kliwere malaikat lan liya-liyane. Diparingi weruh rawe Nabi Khidir, diparingi weruh rawe Nabi Ilyas lan liya-liyane. Niku jenenge diparingi mukasafat. Lho aku ku wiridan ku sampai 20 tahun lho. Kok pancet gak ro apa-apa. Ning kuburan ya pancet terus patok loro wis. Liyane wis gak weruh. Ana wong dikrentek elek barang pancet gak weruh. Nggih. Ana wong teko ning nggonku kate ngapusi, aku yo gak ngrasa diapusi lho. Ya tak wae langlung jebule aku diapusi. Nggih. Lah Kyai Baidowi Lasem nggih kula contohaken sing kula menangi. Mbah Kyai Baidowi niki suatu saat nggih pengene perintah dateng kula kalih jenenge Zainal Abidin nari Kediri. Jong gampinge diyupno jong, gampinge diyupno. Nek dawuhku dibaleni ping telu ngoten. Gampinge diyupno. Jere Mas Abidin mbah lho. Gamping panas-panas sok diyupne neng ndi. Wong gak ana mendung belas ngene lho ngono. Wis to Mas didhawuhi mbah ayo ndang budal. Terus kula sak kanca nggih kula celuki didhawuhi mbah ngene terus dilebetaken griya suwung gamping niku. Lah niki rampung nggih ngiyupaken griya niki napa? Ngiyupaken gamping teng griya suwung niki. Pet mendung nggih. Bres latar sing dingene gamping wau nggih niku banyune sak kentol. Lah ya Mas deloken upama iku mau gak diyupne dadi apa gamping iki. Lha niki jenenge mukasafat diparingi weruh napa-napa sing badhe dumadi. Niki jenenge wong diparingi mukasafat niki makrifate wong ahli wirid. Ahli wirid niku kula malam Jumat kula terangno enten syariate ahli wirid, enten thariqahe ahli wirid, enten makrifate ahli wirid, enten musyahadahe wong ahli wirid. Nek musyahadah wong ahli wirid niku dos pundi musyahadah bisa ndelok Gusti Allah. Mata hatinya, bukan mata kepalanya. Lah nek syariat ahli wirid, yo nglakoni wiridan niku, nglakoni salat jamaah, nglakoni salat fardu, nglakoni salat hajat, nglakoni salat tobat sing ajeg. Banjur wiridan sadiliyah, wiridan qadiriyah sing ajeg. Nggih nglakoni sing dilakoni gauta lahir. Centak-centuk nalika sembahyang, munamuni nalika wiridan. Niku syariat. Endi lakon sing dilakoni nganggo gauta lahir iku jenenge syariat. Syariate wong ahli wirid. Lajeng enten thariqahe wong ahli wirid. Thariqahe wong ahli wirid niku melakune ati eling maring Gusti Allah. Iku thariqahe wong ahli wirid. Eling ning Gusti Allah nalika maca bismillahirrahmanirrahim. Muni ngeten iki jenenge syariat. Terus eling ning ngene Gusti Allah jenenge thariqahe wong ahli wirid. Nggih. Dinalika la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niki sanes thariqah. Niki wiridane wong ahli thariqah. Niku syariatane wong ahli wirid. Bajune nalika la ilaha illallah, la ilaha illallah. Atine mlaku ora ana pangeran sing disejo kejaba mung Allah. La maksuda illallah, la maksuda illallah. Iku thariqahe wong ahli wirid. Banjur makrifate wong ahli wirid nggih
niku oleh dibuka Gusti Allah weruh barang-barang sing maghribat. Barang maghribat barang sing gaib, kaya barang sing arepe teka. Atine wong, nggih. Barang sing arepe teka kula contohna Mbah Ndowi niku wau. Atine wong kula nalika mondok teng Lasem niku taun 60 gangsal tengah-tengahe perangi wong NU kalih PKI. Seling nggih Pak. Kula budal tambak beras sampai dumugi Lasem niku 2 hari 2 malam. Saking gak ana tumpakan. Dalane rusak nggih. Mulai Ploso sampai dumugi Babat niku dalane rusak. Mulai Babat sampai Tuban dalane rusak, Tuban sampai Lasem dalane rusak. Nggih. Boleh kendaraan niku wangel. Sampai kula nginep teng ngene Tuban. Nggih. Besok nyegat malih. Akhirnya enten jipe tentara. Waktu niku para bapak nggih bejo beji. Nggih. Ana tentara numpak jeep iku bejo beji. Nek bejo tentarane duduk tentara PKI. Nggih. Nek beji. Beji ku cilaka. Beji ku cilaka. Nek pancen jeep ditumpai tentara, tentarane PKI. Aku tekad-tekatan. Wong sing jeneng udeng tak talekno ning gone weteng. Pendeke wis apa perang ning jeep ya wani ngoten mawon. Wektu niku leh tirakat wis nemen nalika niku. 65 ku gak ono santri gak tirakat nggih. Napa soale nggih niku lawane berat. Lawane lawan fisik. Nah, para bapak sampai kula dumugi teng Lasem niku tasik perjagaan ketat pondok iki. Dijogo ketat. Nggih. Waktu kula nderek-nderek jaga kalih lare santri kleset-kleset nggih sikil kula mlaku niku sandinge kamare Mbah Yai Dowi. Mbah Yai Dowi Lasem. Mbah Yai Dowi dawuh. Cung, sapa cung jaga? Dalem Mbah Jamal. Cung turu wae cung enak. Turu wae penak. Gak pareng dijaga. Kongkon turu wae penak. Siange para bapak nggih enten santrine Mbah Dowi piyambak nuwun sewu jenenge Pak Mukrim. Niku dadi tentara tapi mlebu PKI. Nggih. Tentara mlebu PKI. Niku dateng nggih. Kalian tiang 6 dadi jumlahe kabeh 7. Sing liyane niku njagi teng Jawi, pintu-pintune Mbah Dowi dijagi kalih sing 6. Sing jenenge Mukrim niku mlebet. Mlebet lajeng sowan Mbah Dowi. Ya kaya sowane santri ning gone kiai ngoten. Bareng lungguh Mbah Dowi ku dawuh ngeten. Mukrim, aku wis ngerti kok maksudmu. Arep bunuh Mbah yo ngono. Arep bunuh Mbah yo, noh bunuhen Mbah. Lho ngoten niku terus nyekel pistol, niki kok gemeter pistole ceblok dhewe. Akhirnya sing 6 teng Jawi ku melayu kabeh. Lha niki para bapak Mbah Dowi niku diparingi mukasafah, diparingi kemakrifatan, ngerti krenteke atine wong. Dan niki jenenge makrifate wong andi pirit. Mbah Dowi niku nggih thariqahe nggih Sadiliyah. Kalih Satoriyah, nggih Sadiliyah Satoriyah. Nalika kula sowan dhateng Romoya Abdul Jalil. Kali mbeta kanca kula jenenge Ki Haji Masruri Benda Bumi Ayu. Ki Haji Masruri Benda Bumi Ayu niku bingung wektu niku, terus rawuh teng tambak beras manggi kula. Nyeluk kula, Mas Jamal, kula kok ngipi, kula bingung. Ngipi napa? Kang Kaji, kula nyeluk Kang Kaji, Mas Kaji. Anu kula ngipi rumah kula petuk klambi ijo. Dia nganggo klambi ijo, ambune wangi.
Sampai kula nglilir niki mambu wangi niku sik enten teng kamar kula. Sampai nyai kula sing boten melu ngimpi niku nggih mambu wangi. Sami kalih mambu wangi kula. Niku napa nabi napa sanes. Niku takon ngoten. Terus kula ganti takon, Mas Haji sampean salaman napa mboten? Nggih niku sayange mboten. Upami jenengan salaman, asta sampean mesti wangi, niku nek nabi. Nggih. Kapan mboten wali-wali niku gandane nggih wangi. Monggo Mas Haji takon guru kula ngoten. Ten pundi Tulung Agung. Sumpak becak kalih kula. Dumugi sambung piyambake iku nudune ali-ali mirah delima. Anu Mas Jamal, ali-ali kula niku badhe kula sadi. Ning pun dinyang kalih tiyang Tasik niki 20 juta. 20 juta. Pada waktu niku haji niku sik 700.000. Haji sik 700.000. Nek 20 juta berarti pirang hajinan. Niku maksud kula sing 10 juta badhe kula damel pondok, sing 10 juta kula damel haji sak keluarga. Tapi kali ibu kula mboten pareng. Anu mengke Mas Haji ditakokno pisan teng yai. Anu Mas Haji nggih nek takon mboten usah diucapno lesan. Nggih, dikrentekaken teng manah mawon. Lah kok ngoten kersane tambah marem. Lha niku ngoten. Sebab nek takon nganggo ucapan lesan kan saged dipikir. Iku mboten. Mboten usah diucapno lesan. Sampai dumugi Tulung Agung alhamdulillah yai niku piyambakan. Yai jale salaman cek eten kula teng mriki, yai teng mriku, Haji Masruli teng mriki, sisih kiwa kula. Sik salaman lajeng terus lenggah niku yai mun dawuh, Yai Jamal, ampun niku mun belajar wit cilik kula. Dari napa-napa mendawuh ngeten ampun kula belajar wit cilik. Kula badhe enten tamu sampean niku nggih mun mambu kula. Kula nek badhe oleh tamu kok wangi, anduk iku mesti wong hakikat. Lha nek wangi tapi sengir. Wangi tapi sengir niku wong syariat niku. Wong syariat. Dadi kula ngerti ampun niku ngerti. Wali-wali niku ambune wangi. Ambune wangi. Mboten mesti ambu wangi nabi niku mboten mesti. Wong sing soleh-soleh wali-wali ku ambune nggih wangi. Nah niki jawabane bab niku. Terus ya niku ngetokno haikal nggih. Niki haikal. Niki Pak Jamal iki kulit niki lulang. Jero niku kertas nggih kula tulisi uret-uretan ngoten sing kula jahit pesukane benang. Oh iku tentara-tentara niku semeneng kalih niki. Pendek niki didamel kon ditembak mboten mempan. Yang sing nyekel Kartosuwiryo, eling apa Kartosuwiryo? Iku nggih tentara nggih kula sukani haikal ngoten niki dicekel Kartosuwiryo. Niki nek didol larang niki ya Jamal. Jimat ku nek didol regane larang, tapi jimat kok ojo didol, mergo nek didol gak barokah. Jawabane ali-ali niku. Loh, orang Bapak niki jenenge wong sing diparingi mukasyafah. Diparing kemakrifatan ngerti barang-barang sing gaib. Nggih. Langsung munggah malih diparingi musyahadah. Musyahadah niku saged ningali Gusti Allah, mata hatinya bisa melihat Allah. Iku jenenge musyahadah. Lah terus ngeten, nek awakmu weruh wong wiridane istiqomah, wiridane ajeg. Ya wiridan kaya dene salat, kaya dene poso, kaya dene aurat sandiliyah, aurat qadiriyah, aurat naksabandiyah dan lain-lain. Wiridane saged ajeg, amaliyah saged ajeg, tapi jenenge pertolongane Gusti Allah kok lambat. Pertolongan apa? Pertolongan mukasafat, pertolongan musyahadah. Kok lambat? Iku aja mbok remehno.
Aja mbok nyek apa wiridan pirang tahun pancet mlejet. Aja dinyek ngono. Aja dinyek. Mergo ngenyek ngono iku jenenge suul adab ning gone padha-padha menungso. Terus niki diberi alasan. Diberi alasan niku falaula waridun makana wirdun. Ya senajan to durung diparingi imdad ambek Gusti Allah. Imdad sing berupa niku mukasafah napa imdad sing berupa musyahadah, senajan durung diparingi iku. Tapi wong iku wis diparingi warid. Warid iku sesuatu sing teka ning jerone ati iku lho, jenenge warid. Nggih. Aku percaya nemen ning ngene Gusti Allah. Nggih. Aku kapan ibadah ngene iki diridani mbek Gusti Allah. Aku kapan ibadah secara ikhlas iku bakal diberi pembalasan kali Gusti Allah. Mulane aku demen ibadah. Mergo aku ibadahku besok balike ya nyong aku dhewe. Iki jenenge warid. Para bapak ana wong ngeculno dhuwit 100.000 kanggo mauludan. Iku gak ngira gelem ngeculno dhuwit 100.000 nek jerone ati gak ana warid. Warid apa? Warid rasa demen ning ngene Kanjeng Nabi. Warid rasa demen ning ngene ibadah maring Gusti Allah. Iku mesti berat. Ene wong gelem ngeculno dhuwit kanggo mauludan, ngeculno dhuwit kanggo yatim piatu, ngecono duit kanggo wong fakir miskin, gelem ngecono ku mergo wis ana warid ning jerone ati. Warid iku satu petunjuk sing diparingne Allah ning atine wong. Seandainya gak ana warid ning atine, mesti wong iku gak gelem wirid. Wong-wong sing gelem taat maring Allah, gelem taat maring Rasulillah, iku besok bakal dikumpulno. Wong-wong sing diparing nikmat Gusti Allah kaya dene para nabi, para siddiqin, para syuhada, para sholihin. Ana warid ning jero ati pengen mentaati Allah, pengen mentaati Rasulullah, ku jenenge warid. Seandainya tidak ada warid di dalam hati, pasti dia tidak mau nglakoni wirid. Dadi ana ne oleh nglakoni wirid iku sebab ana warid ning jerone ati. Senajan warid iku durung sampai derajat mukasafah, durung sampai derajat musyahadah. Iku aja mbok lokno, aja mbok ino. Begitu pula kepada diri kita sendiri. Nglakoni semono suwene kok gak mukasafah. Sampai meh putus asa. Sampai kadang-kadang wiridan rasa-rasan. Soalnya gak mukasafah, gak musyahadah. Wong wiridan kepengin iku jenenge malah nafsu. Begitu tuntutane Gusti Allah bukan itu. Tuntutane Gusti Allah ning kula sampeyan niku lakonono secara ikhlas. Iku sing dituntut Gusti Allah. Nafsumu pengen nuntut iku. Mulane wong kapan banyak tuntutan, iku malah banyak tidak berhasil. Taman delok wong sing ngebleng ning ngene Sayyid Sulaiman, ngebleng ning Mbah Sunan Ampel. Kok duwe kepinginan sing macem-macem, nggih. Iku malah sering tidak berhasil. Sebabnya nafsu. Ngrikon niku pokok ikhlas ning makam ning sarian maca napa sing ikhlas, malah ketok. Malah diparingi hal-hal sing aneh-aneh, hal-hal sing gaib. Sing gari kepengin lho bola-bali kapan melek kok banggah pathok iki. Kapan melek banggah pathok, diremno gak ketok apa-apa, melek malah ketok pathok. Niku keliru tujuan niku, pokok lillahi ta'ala. Mun wonten mawon ta'ala.
Di eneke wong iku nglakoni wirid, mbuh rupa sembayang, mbuh poso, mbuh waca aurat napa. Nggih. Niku mergo ana warid ning jerone ati. Tajallin ilahiyin. Tajallin ku penjilmaan Allah nggih ning jerone ati. Termasuk napa? Termasuk tauhid keyakinan kita ning gone Gusti Allah iku jenenge tajallin ilahiyin. Aku yakin ning gone Gusti Allah. Aku yakin Gusti Allah ku mirsani aku. Aku yakin Gusti Allah ngrungokno aku. Aku yakin Gusti Allah nyawang aku. Aku yakin Gusti Allah tidak akan mengingkari janji. Nggih. Terus pundi? Mboten mengingkari janji. Innal abrara lafi naim wa innal fujara lafi jahim. Tidak akan mengingkari. Terus kapan nyebut abror, iku mesti jurusane swarga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Piye teruse? Wa adkhilnal jannata ma'al abror. Iki mengke sampean roh abror iku sapa? Nggih. Innal abrara lafi naim wa innal funjara lafi jahim. Gusti Allah janjine Gusti Allah tidak akan diingkari oleh Allah. Lah krana enten kepercayaan, keyakinan sing mantep ning durune ati, lajeng kula sampeyan kabeh sregep. Duhane sregep, jamaahe sregep, salat hajate sregep. Mergo wong iku wis diparingi warid kalih Gusti Allah. Pancen derajate derajat abror, ngoten lho. Dadi nek tiyang niku para bapak nggih, ibadahe cara lahir kok sregep. Nggih. Ibadahe cara lahir kok sregep. Ya ibadah napa sing kula sebut niku wau. Niku kok sregep nggih. Niku besok kalih Gusti Allah dipapakno teng swarga. Tapi ning donya ora diparingi makrifat, ora diparingi musyahadat. Lagi pun trimo to Pak Tom nggih. Yai mboten makrifat babah, pokok slamet king neraka. Pokoke mlebu swarga. Nggih niku bagiane abror. Innal abrara lafi naim. Naim ku swarga, panggonane nikmat. Mulane setiap nyebut abror hubungane swarga. Nyebut abror hubungane swarga. Nggih. Wa dakhilal jannata ma'al abror, swarga. Nggih pancen niku derajate semonten. Mergo Gusti Allah ku mirsani, Gusti Allah ku mirsani nek wong-wong abror iki gak kuat nggih nyangga pangkat makrifat, ora kuat nyangga pangkat musyahadah. Sampe nek maksa-maksa kadang-kadang malah gendeng dhewe. Soale gak kuat. Ora gak kuat iku gak kuat nyangga. Nyangga muga makrifat iku rahasia. Nggih. Kapan diparing weruh bareng gak iku jenenge rahasiane Gusti Allah. Rahasiaku aurat. Aurat ku weruh didelok dhewe tapi gak oleh dikandakno wong. Aurat niku. Ibu-ibu mlebu ning gone kamar mandi. Dilalai wong saya kamar mandi duwe kaca gowedhe. Lah iya wong adus kaya ndelok wae dhewe. Ya ora apa-apa, gak apa-apa. Delok-delok dhewe kono, mbok ukur ana pirang senti kono, urono. Gak apa-apa wae dhewe, iku rahasia. Tapi aja pisan-pisan ji ujung mlejet mlayu ning njaba aja. Ku jenenge mbok duduhno wong. Niki para bapak kadang-kadang nggih
Enten wong sing diparingi mukasafat tapi gak kuat nyangga, diomongno wong, iku jenenge gak kuat jenenge. Ora kuat. Saniki nek weruh mukasafat nggih. Para bapak sampean weruh, sampean penak-penak turu ngoten. Aku kok angel turu kono apa? Lah kok tangga sampean tangga wedok. Kembek sing lanang ditinggal lunga. Lah kok nglebokno wong lanang. Niku sampean weruh ngangge mukasafat, ngangge mata hati sampean. Nggih. Weruh. Dadi berguling-guling niku nggih weruh. Kira-kira sampean kuat ngempet ngeten iki. Kok malah ndelok malah nginceng. Kadang-kadang weruh barang siksane alam kubur. Enter wong disiksa alam kubur. Akhirnya kandak-kandakno wong. Niki jenenge nggih buka aurat nggih, buka wadi, buka siri. Lah sing sae terus pundi dongakno mawon, ora usah dikandak-kandak. Malah sregep diziarahi kuburane diwacakno Yasin, wacakno kulhu, wacakno kalimah thayyibah. Kesane siksane iku diundur kali Gusti Allah. Tapi gak kondo-kondo. Lho kira-kira kula sawur ku lho kira-kira kuat ki empet ta kira. Dan iki jenenge wong ki mboten kuat nyangga mukafat, kuat nyangga makrifat, nyangga musyahadat. Mergo Gusti Allah mirsani wong iki ora kuat, dadi kalih Gusti Allah iku dibagi hikmah lahir. Mulane niku diterangken wong sing abror iku kebanyakan Gusti Allah ibadah jawareh. Akeh sedekahe. Niku termasuk ibadah kok. Akeh santunane ning fakir miskin. Akeh wakafe, akeh jariyahe ning masjid. Nggih. Akeh nyambangi tangga. Akeh nyambangi wong loro, akeh oleh takziah, akeh oleh nekani undangane padha-padha muslim. Niki jenenge bil jawareh, bil jawareh. Iki kalih Gusti Allah niku dipanggonaken khidmah ning gone Gusti Allah nganggo jawareh, nganggo anggota lahir. Dene tiang-tiang sing muqarrabin nggih. Tiang-tiang muqarrabin niki nggih benten kali abror. Sing ibadah abror ngoten niku wau. Abror niku nek ibadah para bapak isik pengen imbalan. Jadi tiang-tiang sing abror niku nek ibadah maring Gusti Allah, khidmah Gusti Allah iku piyambake tasih nggih ma'ahududihim masih ada kepentingan-kepentingan pribadi. Wa iradatihim kekarepan-kekarepan pribadi. Napa? Kepentingan kekarepan pengin mlebu swarga, pengin selamat saking neraka. Niku abror. Lan saniki digrayayatine dhewe-dhewe. Kula sampean kabeh ibadah maring Gusti Allah kok apa sik ngono iku. Ngono iku tegese masih ada kepentingan-kepentingan. Nek kepentinganku kepentingan pribadi di akhirat itu sudah ada keikhlasan. Mulane pareng. Nggih. Tapi nek kepentingan-kepentingan pribadi fi a'radid dunyawiyah, kepentingan-kepentingan duniawi niki mboten pareng. Niku tasih dereng dianggep ibadah. Nggih. Ibadah sikne dadi anu, dhuwitku cek akeh. Aku cikne berpengaruh. Aku ngopeni umat cek dipercaya. Kepentingan duniawi. Sampai-sampai para ibu, para bapak maca surat Waqiah niku, surat Waqiah. Padahal ning Majmu' Syarif niku kan ditulisi sapa sing maca Waqiah jame jam sakmene, macane ping sakmene, rezekine deres kaya udan. Sampe enten jamaah wong wedok jamaah surat Waqiah niku enten. Kula takoni, ya napa kondisi rezeki sampean? Alah ya pancet biyen. Lah kok gak dadi deres?
niku gak diijabahi soalnya salah niat. Salah niat. Nggih. Nek lillahi ta'ala insyaallah metu hikmahe. Hikmahe rezekine deres. Saniki aku nglakoni maca surat Waqiah ping sakmene lillahi ta'ala durungan jiwaku pengen rezekiku deres kaya udan. Lho, niku mboten kenging mergo kepentingan dunya. Kejaba ning mburi ditambahi. Mburi ditambahi iki ana kepentingan akhirat. Nek rezekiku deres, aku gak tamak arep-arep pawewehe wong. Niku nembe kenging. Pahami lho Pak, perlu dicatat niki. Nggih. Ning nglakoni maca surat Waqiah ben rezekiku deres, niku kenging nek mburi diembel-embeli, cek nek aku gak tamak arep-arep pawewehe wong liya. Niki sing nggih. Niki sing hubungane kali ati, hubungane kali akhirat. Sebabe para bapak, para ibu, wong kadung tamak rusak agamane. Nggih, rusak agamane. Dia aja sampai kepentingan dunya aja. Nek kepentingan pribadi tapi akhirat, nggih, pengen selamat neraka, pengen mlebu swarga, niku tergolong wong abrar. Iki piyambake sik niki sik ma'khududihim. Nglakonine yo lillahi ta'ala, tapi durungane ati. Niku kok ngrungokno siksa neraka kok kaya ngono, wedi aku. Si aku selamat. Ngrungokno bab swarga kok kaya ngono. Apa mari nek crita bab bidodari. Kok mindul-mindul ngono. Aku kok pengen aku. Loh iki mboten apa-apa, soal niku kepentingan akhirat, tapi jenenge sik kepentingan pribadi. Kapane ibadahe wong abrur kono wedi neraka, ibadahe disebut ibadah rohbaniyah. Ibadahe wong abrur kok pengen mlebu swarga, niku dene ibadah hayawaniyah. Nek ibadah pun boten kepentingan niku, nggih. Nggih niku wong sing ibadah, oleh ibadah sudah lepas dari kepentingan pribadinya, nggih. Sudah lepas daripada kehendak dirinya. Piyambaken mung ibadah bi hukukillah, memenuhi hak-hak Gusti Allah sebagai kawula aku kudu ubudiyah. Mboten enten harapan-harapan kepentingan pribadi baik dunya maupun akhirat. Niki jenenge wong mukor. Nggih niki jenenge wong ahli makrifat maring Gusti Allah, diarani wong muhibbun, wong sing demen maring Gusti Allah. Ahli makrifat maring Allah, sing ahli demen maring Allah. Lah wong-wong sing muqarrabun itu kebanyakan khidmahnya itu bil qalbi. Kebanyakan ibadah ini ku bil qalbi. Pun tak balekno keterangan kula dek malam Jumat niku. Nggih. Nek wong abror iku khidmah Gusti Allah diarani ibadah. Nggih. Nek wong muqarrabun khidmah ning gone Gusti Allah diarani ubudiyah. Nanti yang beda niku wangel lho Pak. Apa sih bedane ibadah mbek ubudiyah? Nah ibadah iku nglakoni perintah Gusti Allah secara lahir. Sing dilakoni nganggo anggota lahir, kaya poso, sembahyang, jamaah, ngaji, nggih. Sedekah, haji, zakat. Nah, niki jenenge ibadah. Nggih. Ibadahku dilakoni ambek lahir. Dene ubudiyah niku ngawulane ati ning gone Gusti Allah. Ngawula. Wong ibadahku koyok-koyok kerja, ngono lho Pak.
Kaya-kaya kerja di hadapan Allah engko bayarane ning akhir. Lah nek ubudiyahku ngemawula, mboten arep-arep opah, mboten arep-arep ongkos. Saking demen ning ngene Gusti Allah. Kula nate diceritani wong niku kandha ngeten teng kula. Yai Jamal, kula nate khidmah teng Yai Wahab. Kula dangu, kula ngawula Yai Wahab niku dangu. Pinten taun, nek kali dosa taun mon-monten kula ngawula teng Yai Wahab. Ngawula napa? Nika sing damel langgare nika nggih kula, gawe pondoke niku nggih kula, kapan dandan-dandan omah niku nggih kula. Sama njaluk ongkos mboten? Nggih, iku jenenge gak ngawula iku. Iku jenenge kerja. Lho ngoten lho. Kudu iso bedakne ngawula ambek kerja iku. Nek ngawula ning bawab mboten ngoten, Pak. Lah terus pundi? Wis padha diperintah bawab napa mawon badhe tandang. Diwehi mangan mbok gak diwehi mangan gak masalah, dibayari gak dibayari Mas, gak masalah. Sing penting aku bisa ngladeni Mbah Wahab krana aku demen Mbah Wahab. Ku jenenge ngemawula. Nggih. Ngawula. Ngawula kok njaluk ongkos. Jadi ubudiyah niku ngemawula ning gone Gusti Allah. Ku mawula ngemawula dadi kawulane Gusti Allah. Nggih, mboten arep-arep imbalan. Nggih pasrah bungkuan apa sing dikersakno Gusti Allah. Kadang-kadang ragu-ragu lan aku gak arep-arep ku gak diwehi. Lho. Yo tambah nemen dadakno. Para bapak enten wong tukang kerja. Tukang kerja ning ngene wong sugih. Pokoke dijanji kapane sedina ongkose 20.000. Engko dibayari tiap-tiap 6 dina. Engko tiap Kamis dibayari Jumat libur. Di selawe ping 6 berarti 150. Setiap 6 dina 150.000. Kerja ngoten terus. Nggih. Lah paling-paling oleh nggih niki sing dijanjekno niki. Upama hadiah ngono ya kira-kira ya ben akhir tahun kira-kira riya-riya diwehi sarung, ambil hadiah kain kanggo hadiah riyaya paling ngoten. Siji kali bocah ngawula. Ngawula ning ngene wong sugih arek iki rupane ganteng, tampan. Kerja gak tahu jaluk rokok ya gak tahu. Dilungi ditampani, gak dilungi ya gak jaluk. Ora tak wehi rokok ya sregep ya kerjane. Tak wehi rokok ya pancet sregep kerjane. Wis pende apa sing dopene apik kabeh, taman ya apik, latare resik. Kebunane ya ketok resik, diopeni arek iku. Gak tahu jaluk apa-apa. Tak tari gur meneng tok. Kowe gak pengen sepeda toh. Mau mendel tok. Mboten. Nah, ini ki jenenge ngemawula. Ngemawula. Lah wong sugih ndelok arek kaya ngene kan. Sing wedok diceluk, Bu. Aku kok lagi roh arek iki sing kaya iki. Gak tahu njaluk. Jenenge mangan nggih pawonku saeneke ya dimplok, ya gak pengen njaluk ngene. Njaluk kopi ya gak tahu, sapa eneke banyu putih ya diombe saeneke. Gak tau padha wis pirang tahun Bu ning kene iku. Ya gak tahu njaluk sarung, ya gak tahu njaluk, ya gak tahu plas yo sangu ya gak tahu. Dilungi ditampani gak dilungi ya ora njaluk. Aku kok sesuk kok tertarik ta Bu mbek arek ngene iki. Ya beneran Bu, anak wedok cek situk Bu. Lha niki mboten namung bayaran 150.000. Nggih bocah kaya ngeten pantes dipek dadi mantune, pantes niku. Kok ndelok ikhlase kulo Bu kok.
Lha bareng dipek dadi mantune gak trimo niku tok tukokno sepeda motor. Mboten namung niku tok digawekno omah pisan. Masya Allah. Nggih luwih gedhe kok. Kok kuwatir gak duwe swarga. Nah niku kana mukarrabun ku cedhek maring Gusti Allah. Nek jenenge cedhek nggih. Dadi kaya tukang-tukang niku blusak-blusuk napa pareng teng omah. Nek ngejani pawon ya nyebut gawe ning pawon kono, ngerjani kandang ya ning kandang. Dene bocah sing mukarrabun ngeten niki masyaallah ngladeni wedang, ya arek iku. Ngono dayoh, ya arek iku. Kadang-kadang gawekno wedang, nyai dilebok-lebokno mlebu ning kamare yai ndeleh wedang, ndeleh jajan, mlebu-mlebu kamare yai gak apa-apa. Wong mukarrabun iki. Gak apa-apa. Lah nek pekerja mosok ora mlebu kamar. Oh kurang ajar ya dijotos ndase iki. Kuli mlebu kamar. Lah bareng ternyata bocah kok temen jujur ya ngene iki pantes pek mantu buke ngene iki. Nah niki bedane mukarrabun kali abror. Lho kalih-kalih niki baik niku mukarrabin, baik niku abror, dua-dua itu sama-sama berkhidmah ning ngene Gusti Allah. Nah, para bapak lan para ibu niki dawuh Abu Yazid Al-Bustami, Gusti Allah iku mirsani atine kekasih. Kekasih Gusti aku abror niku nggih kekasih Gusti Allah. Mukarrabun nggih kekasih Gusti Allah. Tapi Gusti aku ningali nek wong abror iki ora kuat nyangga makrifat, ora kuat nyangga musyahadah. Mulane diwehi wae khidmah ibadah maring Gusti Allah. Nah, kapane wong sing mukarrabun iku kuat nyangga makrifat, kuat nyangga musyahadah, mulane diwehi khidmah ubudiyah. Nggih. Nek mukarrabun ubudiyah, kapan abror ibadah. Para bapak, para ibu makaten nggih. Pengaosan wonten malam Selasa menika, mugi-mugi kula pengen sami tansah dipun buka dening Allah Subhanahu wa taala diparingi istiqomah nglampahi amal ingkang sae. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani.